Berarti memang di bulan Ramadan ini kita harus menggunakan setiap saat, setiap waktu, bahkan setiap peristiwa itu sebagai peluang kita untuk mendapatkan surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudahu ila yaumil qiyamah. Wa ba'du. Para ibu lan para bapak ugi para jamaah pengaosan Masjid Al-Hidayah menjelang buka bersama ingkang dipunrahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kangge mengawali pengaosan kita wonten sonten menika, monggo kita sareng-sareng maos ayat kursi. Setunggal kalih tiga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzal ladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul adzim. Dipun lajengaken maos doa saderengipun belajar. Raditu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Para jamaah, Bapak Ibu, langkung rumiyin monggo kita tansah ngunjukaken raos syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allah ingkang sampun paring nikmat lan karunyanipun ingkang kathah sanget. Ingkang istimewa inggih menika wonten taun menika alhamdulillah kita dipun paringi anugerah saged menangi sasi Ramadan. Menika setunggalipun anugerah peparingipun Allah ingkang ageng sanget. Jalaran saking sasi Ramadan menika kita sedaya saged pikantuk kesaenan-kesaenan ingkang kathah sanget. Jalaran Ramadan menika dipun sebut kanthi istilah syahrun mubarakun. Inggih menika bulan yang penuh dengan barokah. Barokah menika artosipun thubutul khairil ilahi, tetepipun kesaenan-kesaenan ingkang sumberipun menika saking Allah Subhanahu wa taala. Jamaah ingkang dipun rahmati dening Allah, mila wonten sasi Ramadan menika kita berusaha untuk mengisi dengan berbagai macam amaliyah utawi berbagai macam amalan-amalan kesaenan. Wonten kesempatan menika kula badhe nglajengaken pengaosan ingkang terakhir inggih menika mengenai amalan-amalan wonten sasi Ramadan. Ingkang mangke badhe kula fokusaken amalan ingkang arupi berdoa dumateng Allah. Sebab berdoa menika wonten aturan-aturanipun utawi istilahipun menika wonten adab-adabipun. Menika minangka salah setunggalipun amalan ingkang kita kathah-kathahaken wonten sasi Ramadan menika. Kala pertemuan terakhir sampun kula aturaken bilih amalan wonten sasi Ramadan menika wonten kalih. Wonten kalih kelompok utawi kalih macem atau kalih jenis. Ingkang sepindah inggih menika amalan-amalan ingkang sifatipun umum. Ingkang kaping kalih inggih menika amalan-amalan ingkang sifatipun khusus. Nah, di antara dua amalan itu cakupanipun ingkang paling kathah menika ingkang nomor setunggal. Inggih menika amalan-amalan ingkang umum. Sebab menawi amalan-amalan menika ingkang khusus menika namung beberapa amalan ingkang dipun sebataken wonten Al-Qur'an utawi wonten hadis. Kados umpamanipun nindakaken siam utawi kita salat qiyamul Ramadan. Lan ugi mangke badhe kula aturaken salah satu amalan ingkang khusus inggih menika kita ngatang-ngataken ndedonga dumateng Allah. Menika menawi ingkang sifatipun khusus. Justru ingkang kathah menika ingkang kita tindakaken wonten sasi Ramadan menika amalan-amalan ingkang sifatipun umum. Amalan ingkang boten dipun sebataken khusus. Wonten Al-Qur'an utawi wonten hadis. Nanging menika klebet amalan ingkang sae ingkang kedah ugi kita kathah-kathahaken wonten sasi Ramadan. Contonipun Bapak Ibu rawuh wonten pengaosan menika nderek pengajian niki kelebet amalan umum. Sebab mboten wonten keterangan khusus. Wontenipun pengajian-pengajian yang diselenggarakan Nabi pada bulan Ramadan. Kecuali maos Al-Qur'an, tadarus Al-Qur'an. Di kegiatan-kegiatan lintunipun ingkang sifatipun menika pados ilmu menika mboten wonten keterangan ingkang khusus dipun tindakaken Nabi wonten sasi Ramadan. Ning menika kita tindakaken jalaran menika klebet dateng amalan umum. Perintahipun menika perintah umum ingkang berlaku baik di bulan Ramadan maupun di luar bulan Ramadan. Semanten ugi salat 5 waktu. Menika nggih wonten keteranganipun bilih menika diistimewakan Nabi dilakukan di bulan Ramadan. Satu-satunya salat yang diterangkan di bulan Ramadan menika salat tarwih utawi qiyamu Ramadan. Untuk salat-salat sunah lainnya napa malih menika salat wajib menika klebet datang perintah umum. Senajan menika mboten dipun sebataken wonten sasi Ramadan, wonten keterangan-keterangan Al-Qur'an dan hadis ingkang dipun tindakaken wonten sasi Ramadan, tetap menika kita tindakaken. Lan menika klebet datang perintah ingkang sifatipun umum. Lan ugi kathah kewajiban-kewajiban utawi perkawis-perkawis ingkang dipun anjuraken kita tetep ngathah-ngathahaken amalan-amalan menika wonten sasi Ramadan. Senajan boten wonten dalil khusus ingkang berkaitan kalian sasi Ramadan. Maka kalau kita mengamalkan itu dasarnya adalah dasar umum. Memang kita diperintahkan untuk melakukan amalan-amalan menika baik di bulan Ramadan maupun di luar bulan Ramadan. Lan menawi kita renungkan saking pangandikanipun Nabi bilih sasi Ramadan menika pintu-pintu surga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup. Menika nggadahi makna, nggadahi pengertosan bilih kesempatan kita untuk masuk surga itu sangat luas, sangat lebar. Menawi kita sampun mlebet wonten sasi Ramadan menika, dibandingaken kalian bulan-bulan di luar bulan Ramadan. Ini terkait dengan keistimewaan bulan Ramadan. Meskipun sebenarnya di luar bulan Ramadan pintu surga juga dibuka. Dados sampun ngantos kita nggadahi pengertosan menawi sasi Ramadan menika pintu surga dibuka, berarti nek ora Ramadan pintu swarga ditutup. Mboten ngaten. Mboten wonten ulama ingkang nggadahi pengertosan ngaten menika. Tetapi maknanya adalah kalau kita sudah di bulan Ramadan ini, peluang kita atau kesempatan kita untuk masuk surga itu semakin diperlebar, diperluas dening Allah seiring dengan kemuliaanipun sasi Ramadan. Mila menika mboten namung kita batasi kalian amalan-amalan ingkang dipun sebataken wonten Al-Qur'an wonten hadis ingkang menika menyangkut amalan ten sasi Ramadan, ingkang cacahipun kurang lebih ada hanya sekitar 12 jenis-jenis amalan yang disebut wonten Quran, khususipun ingkang kathah menika wonten hadis. Menika nggih namung 12 ya. Padahal jenis amalan itu kan ratusan, kathah sangat. Berarti memang di bulan Ramadan ini kita harus menggunakan setiap saat, setiap waktu, bahkan setiap peristiwa itu sebagai peluang kita untuk mendapatkan surga. Setiap ada peristiwa apa saja. Ibu-ibu di rumah, gunakan kesempatan jenengan ten dalem untuk mendapat surga. Apa itu? Umbah-umbah, masak, nyuci, nyapu. Itu semua amal soleh, bisa membawa ke surga. Ya. Bapak-bapak ketika bekerja juga sama, ke sawah, napa ten kantor, nyambut damel napa kemawon, menika klebet amal soleh. Syarate setunggal, syarate niki syarat sing kudu niki. Niate kudu ikhlas. Sebab innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya semua amal itu harus dengan niat. Dan orang mendapatkan pahala atau tidak tergantung apa yang dia niatkan. Menika syaratipun. Lalu syarat yang kedua adalah apa yang kita kerjakan itu dalam kerangka petunjuk Allah lan Rasulipun. Lan pitedahipun menika ingkang kathah secara umum. Kalau petunjuk secara rinci niku ora ibadah mahdhah. Cara kita sholat, cara kita puasa niku rinci, harus mengikuti secara detail. Tapi menawi amalan-amalan ingkang umum itu petunjukipun kan umum. Misalnya bekerja, itu petunjuknya kan bekerja yang baik, yang jujur, jangan curang dan seterusnya. Menika pitedah ingkang umum. Dados menawi ingkang umum menika kita tindakaken kanthi manah ikhlas, kita tindakaken namung pados ridhanipun Allah. Dadi pahala Ibu, dados pahala Bapak. Jadi pahala itu kita peroleh di mana saja. Mboten namung wonten masjid. Mangke nek minta masjid tok nggak cukup, pahala itu kita dapatkan. Pahala itu kita dapatkan di rumah, di sawah, di kantor, bahkan di jalan. Di jalan itu kita dapat banyak pahala. Kalau ketemu teman kita senyum, pahala itu, senyum itu. Sedekah itu. Pinanggih wonten watu, wonten napa ingkang ganggu, disingkirkan, pahala itu. Ya. Di jalan mohon kathah pahalanipun. Bahkan kita ketemu katakanlah orang yang nggak berpuasa, kita dapat pahala. Doakan supaya dapat petunjuk. Itu pahala, Pak. Temu orang sakit itu peluang pahala bagi kita dengan cara kita menengok. Kok ada berita ini sakit tetangga kita atau siapa. Duh, ini pahala ini, peluang. Tengok. Ada tetangga yang kekurangan, itu berarti pahala bagi kita untuk membantu. Apalagi ada tetangga atau sinten ingkang sedo. Wah, niku gede banget niku. 2 kirot itu pahalanya itu. Nyolati sak kirot, nderekke dumugi kuburan sak kirot melih. Sak kirot niku sak gunung Uhud gedene, Pak. Jadi orang meninggal itu bagi kita itu peluang untuk dapat pahala itu. Jadi sedoyo peristiwa, kesempatan, kondisi, keadaan menika kedah kita dadosaken peluang untuk mendapatkan pahala, dan itu di bulan Ramadan sangat besar kesempatanipun menika. Karena pintu-pintu surga dibuka itu tadi. Segala hal bisa kita jadikan sebagai sarana kita untuk masuk surga. Baik yang menyenangkan maupun tidak. Yang tidak gimana? Misalnya ibu ternyata suaminya marah-marah. Pahala ibu. Pahala untuk sabar jenengan. Mangkene mboten ngoten jenengan ra entuk ganjaran sabar. Ben entuk ganjaran sabar itu ya kadang-kadang suami marah, kadang anak-anaknya jengkelkan. Jadikan pahala saja, ndak usah dados menapa menika beban atau sia-sia. Ya. Apalagi kalau suaminya itu baik, pahala juga, syukur, alhamdulillah. Sabar itu ya baik, syukur juga baik. Semua peristiwa yang kita hadapi ini, pumpung di bulan Ramadan ini harus kita rubah menjadi peluang kita masuk surga. Ya. Lan menika mboten nunggu kedah wonten masjid, mboten. Di pasar itu juga besar pahalanya. Nah, di pasar itu kita kudu sabar, kudu sering maca istighfar, kudu. Tapi ini mboten wonten kepentingannya ampun ten pasar, Ibu. Gede cobaane pasar niku soalnya. Kok jenengan kedaten pasar nggih tindak mawon, tapi dari rumah sudah siap-siap. Aku arep golek ganjaran gede lewat nang pasar. Ini mboten mangke dosa. Sebab kata Nabi, pasar itu tempatnya ya panggenan ingkang mboten sae lah. Ya banyak penipuan, banyak bujuki, omongan-omongan sing mboten-mboten. Niku pasar. Tapi bagi orang beriman gitu tetap menika dados peluang untuk mendapatkan surga. Cuma ujiane niku gede. Kata tantanganipun menawi kita menika tindak peken. Nah, ibu-ibu menawi nyambut damel ten peken nggih tetep mawon nggih. Aja njur malah nyambut gawe ten pasar, mangkene jenengan kudu siap-siap. Ujianipun menika ageng. Dados sedaya napa kemawon ingkang kita hadapi wonten sasi Ramadan menika kita jadikan sebagai peluang kita untuk mendapatkan pahala. 24 jam, Pak. Dari kita mulai bangun tidur terus sampai kita nanti tidur lagi, bahkan tidur saja nalika ngimpi itu jadi peluang berpahala, Pak. Mboten ngimpine pas tangine. Sebab bangun dari mimpi itu juga ada tuntunanipun. Wonten pitedahipun Nabi, apa yang kita lakukan kalau kita itu mimpi yang buruk. Jadi pahala berarti. Nah, menika maknanipun bahwa pintu-pintu surga itu dibuka. Itu maknanipun kula panjenengan sami didorong, dipacu untuk bisa merubah semua kegiatan yang kita hadapi ini menjadi peluang kita untuk masuk surga. Dari mulai kita senyum, coba napa abote wong senyum niku? Atau sumringah ketemu tiyang sanes. Ya. Udah kita ketemu apa saja. Ya. Menika sedaya kedah kita dadosaken minangka amalan Ramadan yang punya nilai surgawi. Dan amalan-amalan Ramadan yang punya nilai surgawi, yang bisa untuk mengetuk pintu-pintu surga melalui sedoyo amalan kita. Mboten wonten ingkang mboten saged kita damelaken minangka peluang surga. Kuncinipun niku wau wonten kalih. Siji, diniati ikhlas. Apa yang saya lakukan ini untuk mencari ridho Allah. Bukan ridhonya suami, bukan ridhonya istri, bukan ridhonya tetangga, bukan ridhonya konco, mboten. Mboten pados senengi tiyang. Mboten pados pujian tiyang sanes, mboten. Dilalikan saja, dilupakan saja menika. Jadi kalau ibu masak, niatkan ibu cari ridhonya Allah. Itu pekerjaan mulia itu. Umbah-umbah niatkan karena Allah. Jangan mencari pujian suami, mboten. Bapak bekerja nggih ngaten, mencari ridho Allah karena bekerja itu diperintah. Bahkan yang mubah-mubah saja bisa. Tidur bisa mendapat pahala. Kalau tidur itu dilakukan dalam rangka mencari ridho Allah. Dalam rangka untuk supaya kita kuat mangke nindakaken ibadah saged langkung rajin, itu tidur yang ibadah. Dan tidur itu ada dua. Tidur yang sifatnya itu fitrah, pembawaan manusia, dan tidur yang ibadah. Kalau turu niku namung turu bleksek niku turu biasa niku. Mboten enten nilai napa-napa niku. Dosa nggih mboten, untuk ganjaran nggih mboten. Karena itu tidur yang sifatnya alami, fitrah. Bulan Ramadan itu mani-mani, awak dhewe turu kok mboten dadi ganjaran niku. Mani-mani. Harus diniatkan tidur karena Allah. Dahar nggih ngoten. Mani-mani nek dahar niku mboten enten ganjarane. Dahar itu diniatkan karena Allah, mencari ridha Allah. Dalam rangka supaya kita ini bisa melakukan ibadah, saya makan karena Engkau ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Baca basmalah. Dados sedaya menika saged kita rubah menjadi ibadah. Itulah maknanya bahwa bulan Ramadan ini pintu-pintu surga dibuka. Menika mboten cekap namung kita nindakaken poso, namung nindakaken traweh, ngaji Quran, utawi amalan-amalan khusus ingkang sampun kula aturaken kala wau. Menawi namung menika terbatas, Pak. Pintu surga belum terbuka, belum. Ya. Pintu surga itu terbuka dengan amalan-amalan yang banyak. Ya. Menyangkut sedaya kegiatan kita menika. Dados ingkang khusus menika kita tindakaken ingkang sak sae-saenipun dengan prinsip kados kula aturaken kala winginane nggih. Tiap tiyang amal niku nggih wonten prinsipipun. Prinsip yang pertama itu tetap mengutamakan yang wajib. Yang wajib itu tetap diutamakan. Baru yang kedua yang sunnah. Baru yang ketiga yang mubah. Enten urut-urutane. Memang target kita ingin melakukan semuanya. Tapi sering-sering kali dalam waktu yang sama kita menika mboten saged nindakaken sedaya. Mila wonten pilihanipun. Sing dipilih sing wajib. Wajib menika mboten kudu ten masjid, mboten, Pak, Ibu. Ya. Kalau ibu-ibu wajibnya itu di rumah malahan. Melaksanakan tugas-tugas di rumah itu yang wajib, Ibu. Bahkan jamaah saja bisa dikalahkan. Jadi jamaah niku sing wajib kan bapak, mboten ibu. Ibu menika sak sampunipun ten rumah beres. Karena yang wajib bagi ibu itu adalah di rumah. Ya. Jadi istilah wajib itu bukan berarti kudu ten masjid, mboten. Menika sampun wonten aturan-aturanipun. Ya. Kados gambaranipun salat Jumat niku. Kalau sudah dipanggil salat Jumat, tinggalkan pekerjaanmu. Karena salat Jumat lebih wajib. Kalau sudah selesai salat Jumat, jangan di masjid terus. Yang wajib apa? Kerja kamu. Cari rezeki. Jadi malah wajib niku malah ten sawah malahan. Ini berjumatan kok tetap ten masjid zikir, padahal kewajibannya golek pangan dipun tinggalaken, keliru niku, Pak. Itu malah dosa malahan. Nek ditimbang niku malah mangke abot dosane niku. Ninggalke kewajiban nglampahi ingkang sunah. Zikir niku rak sunah. Bakda salat Jumat tetap duduk zikir itu sunah. Tapi ada yang wajib, cari nafkah bagi bapak-bapak menika. Dados pengertosan mementingkan yang wajib menika mboten kedah, mboten mesti wonten masjid, mboten mesti ngaji nggih mboten. Tapi menyangkut hukum-hukum ingkang sampun dipun tetepaken. Menika patokanipun, Bapak Ibu, nggih. Terus menawi kita menika wonten pilihan-pilihan apa yang saya lakukan, pundi sing wajib? Salat lima waktu kali salat taraweh, pundi sing wajib? Salat lima waktu mesti diutamake niku. Nembe salat taraweh. Jadi perhatian kita salat lima waktu Ramadan menika diapiki tenan. Jamaahipun disaeni. Nah, menawi dipun tindakaken kalih-kalihipun tentu menika sempurna. Salat lima waktu ya kita benahi, kita perbaiki. Salat tarawihipun nggih kita tindakaken kanthi sak sae-saenipun. Tapi kalau dalam rangka prioritas ya, menika salat lima waktu ingkang dipun prioritasaken. Sebab menika hukumipun ingkang wajib. Menawi salat sunah kalian bekti dumateng tiyang sepuh wajib pundi? Atau tidak mengecewakan orang tua atau membuat orang tua senang, wajib pundi? Dalam waktu yang sama, Pak, kudu salat sunat, yang satu disuruh orang tua. Waktu ini podo. Wong tuane misalnya manggil, "Iki aku tukok nopo?" "Kudu saiki iki, ra iso nek ora. Mengko ra iso. Aku arepe sunat salat duha." Ketoke apik salat duha. Tapi mboten. Sing wajib niku nderek tiyang sepuh dhisik. Kan salat duha sunat. Ya. Jangan sampai terjadi kasus juret itu. Dipanggil-panggil orang tuanya pas salat mboten semaur. Sampai dua kali dipanggil. Marah itu orang tuanya. Berdoa yang jelek, meskipun nggak boleh itu mendoakan. Tapi saking marahnya orang tua itu mendoakan yang jelek bagi si Juraid. Akhirnya terkabul doanya itu. Wonten hadis dan Riyadhus Shalihin. Yaitu kena fitnah, dituduh berzina dengan seorang pelacur. Itu karena pernah mengecewakan orang tua. Padahal waktu itu Juraid sedang sholat, Pak. Orang tuanya marah karena dipanggil-panggil mboten semaur. Itu maka taat orang tua itu lebih tinggi nilainya. Ini anak-anak harus tahu itu. Anak-anak kita niki mboten, Pak, mboten ngerti. Ya. Dibatalkan harusnya, Pak. Ada ini orang tua yang mendesak kelihatannya ini. Nah, dibatalkan, dibatalkan. Ya. Kalau memang orang tua sangat mendesak begitu, ini sholat sunat, Pak. Ya. Nah, menika ndedahaken bilih ketika kita menghadapi banyak pilihan, itu memang harus mengutamakan yang lebih wajib. Apalagi itu rukun, itu menika tentu kedah kita mangertosi supados anggen kita nindakaken amalan-amalan kangge sangu kita mlebu swarga menika saged pas, saged bener. Dados prinsipipun monggo kita ngathah-ngathahaken amalan wonten sasi Ramadan menika. Kita berusaha semua kesempatan, semua peristiwa, semua napa mawon ingkang kita panggihi, jadikan itu sebagai peluang kita untuk masuk surga. Asalkanipun niatipun menika kanthi niat ingkang ikhlas. Semua kita niatkan karena Allah. Sehingga yang mubah-mubah pun menika saged dados amalan surgawi. Tapi menawi kita bertemu antara dua pekerjaan yang nggak bisa kita lakukan dalam waktu yang sama, maka pilihlah mana yang punya status atau punya kedudukan yang lebih wajib. Lajeng nomor kali ini terkait kalian pilihan rumiyin nggih. Menika sering-sering kula aturaken. Sebab jarang ingkang mangertos menika, Pak. Mayoritas tiyang menika ukuran beramal itu pokoknya sing marem. Aku marem kuwi ya, ngoten. Utawi namung ngangge perasaan, perasaku kok luwih apik iki, perasaku. Mboten dasaripun ilmu. Niku masalahipun. Sampeyan kok iki kok kuwi ditinggal, aku marem kuwi ya, marem. Marem, mareman. Utawi namung nderek perasaan. Lah menika kedah kita rubah. Kita rubah dasaripun menika kudu ilmu. Aturan-aturan ingkang sampun dipun tetepaken. Kados niku wau, pilihan antara mana yang wajib dengan mana yang sunnah. Yang kedua, Bapak Ibu, menika kula tekanaken nggih. Mumpung niki peluang kita beramal di bulan Ramadan. Kita ingin mengambil amal-amalan yang besar pahalanya, Pak. Semua memang kita jadikan pahala, tapi kan ada yang besar, Pak, pahala itu. Yang besar itu yang wajib, itu besar sekali, Pak. Amalan yang paling besar itu kata Rasulullah amalan yang diwajibkan oleh Allah. Baru yang kedua itu sunnah. Sunnah mawon wonten tingkatanipun. No sunnah muakkad, sunnah biasa niku wonten. Lajeng amalan nomor kalih ingkang dados pilihan kita menawi menika bebarengan lho, Pak nggih, dengan status yang sama hukumipun, maka kita memilih amalan yang berdampak manfaat kepada orang lain. Itu lebih besar pahalanya. Ketimbang amalan menika namung kita nikmati piyambak. Ya. Dinikmati piyambak menika berzikir misalnya. Ngaji itu kan dinikmati piyambak. Salat, salat sunat khususipun itu dinikmati dhewe. Tapi menawi menolong tiang, nulung dateng tiang sanes, itu berarti kemanfaatanipun dirasakan dumateng tiang sanes. Dan rumusipun amal niku, ganjaran sing gede niku menawi amalan kita menika berdampak dumateng tiang sanes. Dibandingkan kalian namung dinikmati piyambak. Ya. Menika sampun sepakat para ulama. Menawi statusipun hukum sami loh, Pak nggih. Sama-sama sunnah lah ya. Tapi kalau yang wajib ya nggak bisa kita pilihan, dipilih. Salat pun saged lima waktu menika kok napa menika dikalahaken kalian liyane mboten saged. Tapi kalau sama-sama hukumipun, maka yang kita pilih itu adalah amalan yang kemanfaatanipun menika berdampak dumateng tiyang sanes. Salat tarawih umpaminipun, Pak, sunnah hukumipun. Tapi dalam waktu yang sama ada tetangga kita yang harus kita bantu, kita tolong. Bahkan harus ditolong. Pundi sing dipilih, Pak? Ganjaran gede pundi, Pak? Gede ganjaran nulung tiang, Pak. Sebenarnya tarawih kita menikmati sendiri. Kemanfaatanipun kita sendiri menolong orang, kemanfaatanipun datang tiang sanes. Niku menawi benturan loh, Pak nggih. Dalam waktu yang sama loh ya. Kalau yang bagus ya dua-duanya dikerjakan. Bar tarawih terus bantu, nah, itu bagus. Very good itu kalau itu. Ini kan pilihan sing kula aturaken wau. Itu namanya fikih prioritas. Mana yang diprioritaskan? Ketika ada dua pekerjaan yang sama dalam waktu yang sama harus dipilih dengan hukum yang sama. Maka pekerjaan yang berkaitan kalian tiang sanes menika ganjaranipun luwih gede. Bahkan wonten hadis menika Rasulullah bandingkan antara iktikaf beliau dengan menolong orang. Ini seringkali menika kula aturaken. Kata Nabi kan, saya keluar menolong orang itu lebih saya sukai daripada saya duduk iktikaf selama 1 bulan di masjidku ini. Dan iktikaf niku saya sangat. Tapi dibandingkan kalian nulung tiang, Nabi milih nulung tiang. Karena ganjarannya lebih gede nulung tiang. Sebab kalau iktikaf menika namung dinikmati piyambak. Tapi kalau menolong orang, banyak orang yang mendapatkan manfaat. Dan niki trik-trik untuk mendapatkan pahala besar, Pak. Itu namanya trik namanya. Triknya melihat hukumnya tadi. Trik yang kedua itu adalah amalanku ini dirasakne wong ora. Amalan yang berdampak kepada orang itu pahalanya lebih besar. Apalagi kalau dampaknya itu sampai kekal, terus-menerus, pahalanya nggih terus-menerus. Disitulah kenapa ibu bapak kalau kita memberikan buka, makan buka kepada orang yang berpuasa itu pahalanya besar, Pak. Karena apa? Ada orang lain yang menikmati. Bahkan kita mendapatkan pahala sebanyak orang yang berbuka. Gede banget niku ganjaran niku. Mana buka niku. Karena ada orang yang menikmati. Ngraosaken manfaatipun saking amalan kita. Menika mboten namung buka tok. Sing menehi buka rak sing duwe dhuwit, lan sing ora duwe dhuwit ya nuturi kados ngaten menika. Atau kita memberikan pengaruh, ngajak-ajak, itu namanya sunnah hasanah. Lan sak piturutipun menggembirakan orang menika mboten mesti nganggo duit, dihibur, diseneng-senengi. Tiang sakit niku perlu dihibur. Jenengan berkunjung dihibur. Ora apa-apa, iki laramu iki gampang kok, enteng, pijet-pijeti. Oh, ganjarannya gede niku, Pak. Itu kata Rasulullah, amalan yang paling dicintai Allah, membuat orang lain senang. Memasukkan rasa senang. Duh. Mboten krasa niki. Kurang berapa menit, Mas? Nah, ini mboten krasa. Nggih, sak menika kita ndonga rumiyin nggih. Ngantos mlebet wekdal buka mangke. Ini juga amalan yang sangat istimewa karena target kita ya semua kita lakukan, Pak, ya. Yang berdampak orang lain yang kita lakukan, yang kita nikmati sendiri yang kita lakukan. Maka kita berdoa saderengipun buka menika kita sami ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana hab lana min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma inni as'alukal jannata wa ma qarraba ilaiha min qaulin aw amalin wa a'udzu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qaulin aw amalin wa as'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaitahu li khaira. Allahumma ij'al amali kullahu shaliha waj'alhu liwajhika khalisa wala taj'al li ahadin fihi syai'a. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa sallallahu ala Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin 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 ya rabbal alamin. Ya, monggo kita sami buka. Mas basmalah rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Zahabat dhama'u wa batalatil uruku wa thabatal ajru insyaallah. Mari kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.